Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah azza wa jalla, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah Jumat ingkang minulya, sumangga kita sami-sami ningkataken iman saha takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken dawuh-dawuhipun saha nebihi sedaya awisanipun. Nun inggih amargi takwa menika sak sae-saenipun sangu gesang kita ing donya dumugi ing akhirat. Wa tazawwadu wa inna khairaz zati taqwa wattaqun ya ulil albab. Padha cecawisa lan sak apik-apike sangu yaiku takwa. Lan padha wedi lan takwa sira marang ingsun, he wong-wong kang duweni akal. Quran surat Al-Baqarah ayat 197. Jamaah Jumat ingkang minulya, Islam agami ingkang sampurna minangka pitudah kangge sedaya umat manungsa. Risalah Islam dipun asta dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun minangka uswah hasanah, tulodo ingkang paling utami kangge kula lan panjenengan sedaya. Piucalipun minangka margi ingkang badhe ndumugaken kula lan panjenengan tumuju kebahagiaan sejati ing dunya saha akhirat. Sejarah nyatet bilih manungsa nggadahi kecenderungan kangge nyimpang saking margi ingkang leres. Penyimpangan menika boten namung dumados ing umat-umat ingkang kepengker, nanging ugi dumados ing wekdal sakmenika. Kepara dumados ing kalangan umat Islam. Pramila wigatos sanget kangge kula lan panjenengan tansah kenceng cecepengan Al-Qur'an saha As-Sunnah. Jamaah Jumat ingkang minulya, sawetawis bebaya ingkang ngancam nalika nyimpang saking piwucalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing antawisipun kaping setunggal kejlomprong wonten ing kesirikan. Sawetawis wujud penyimpangan saged nyebabaken manungsa kesasar saengga kejlomprong wonten ing lampah sirik. Ing antawisipun nindakaken amalan kangge ngegungaken saksanesipun Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pitulungan dumateng saksanesipun Allah Subhanahu wa taala, utawi pitados dumateng perkawis-perkawis ingkang nalisir saking ajaran tauhid. Allah Subhanahu wa taala sampun paring pemut wonten ing Al-Qur'an. Inna syirka la dzulmun adzim.
Sak temene laku syirik iku temen kezaliman kang gede banget. Quran surat Luqman ayat 13. Kaping kalih dawah ing lampah bid'ah. Bid'ah inggih menika nindakaken sawijining amal pangibadahan ingkang boten wonten dalil utawi dawuh so contoh saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha para sahabat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, fa inna khairal hadisi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammad wa syarrul umuri muhtasaduha wa kullu muhtasatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Sak temene sak becik-becike pangandika iku kitabullah Al-Qur'an. Lan sak becik-becike pituduh iku pituduh sangka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak ala-alane perkara yaiku perkara kang dianak-anakke ing sakjroning agama. Saben-saben kang dianak-anakke iku bid'ah. Lan kabeh bid'ah iku sasar. Lan kabeh kang sasar papane ana ing naraka. Hadis riwayat Muslim. Bid'ah menika perkawis ingkang sanget mbebayani. Amargi saged ngicalaken ganjaran, dadosaken manungsa tebih saking sunah lan nyasaraken manungsa. Kaping 3, nyebabaken amalan boten tinampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ibadah utawi amalan ingkang boten dipun landasi kalian tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged dados amalan ingkang boten dipun tampi dening Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fa huwa raddun." Sing sapa kang gawe-gawe ngana-anake perkara kang anyar ing agama kang ora ana contone sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mongko perkara iku ketolak. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Wonten ing hadis sanes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi paring pangandika, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sing sapa nglakoni sawijining amal kang ora ana dawuh sangka aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mongko amalan iku ketolak. Hadis riwayat Muslim. Kaping sekawan, ndadosaken cerah utawi perpecahan umat. Penyimpangan saking piwucalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged dados pemicu perpecahan ing antawisipun umat Islam. Saben kelompok ingkang nyimpang badhe rumaos paling leres. Pungkasanipun nuwuhaken perselisihan saha permusuhan. Allah Subhanahu wa taala paring pemut. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Lan padha ceceklana kenceng marang tali agama Allah kabeh. Lan aja padha cerah pecah belah. Quran surat Ali Imran ayat 103. Tali Allah ing mriki inggih menika Al-Qur'an saha As-Sunnah. Nalikanipun kula lan panjenengan cecepangan kenceng dumateng kekalahipun, pramila badhe ndadosaken sansaya kiyat persatuan umat Islam. Jamaah Jumat ingkang minulya,
kangge bentengi diri supados mboten nyimpang saking piwucalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten ma pinten-pinten perkawis ingkang saged kita tindakaken. Antawisipun kaping setunggal ngaji lan nyinau piwucal Islam kanthi leres. Wigados sanget kita ngaji lan nyinau Al-Qur'an lan sunnah kanthi pemahaman salafus sholih, kanthi ilmu ingkang leres. Kita saged bentenaken antawisipun hak lan batil. Kaping kalih ngugemi sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi saestu. Islam nun inggih ndereki risalah ingkang dipun asta dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sansaya kekah anggen kula lan panjenengan cecepengan dumateng sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pramila badhe langkung kajagi saking lambah ingkang nyimpang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin adzu 'alaiha bin nawajidhi wa iyyakum wa muhdatsatil umuri fa inna kulla muhdatsatin bid'atun wa kulla bid'atin dhalalah." Mula wajib tumrap sira kabeh tansah cecekelan marang sunahku lan sunahe khulafaur rasyidin kang wis kaparingan pituduh. Gegeten kanthi untugrahamu sunah iku lan aja sira nindakake perkara-perkara kang anyar ing babagan agama. Amarga kabeh perkara kang anyar kang dianak-anake iku bid'ah lan kabeh bid'ah iku sasar. Hadis riwayat Abu Dawud lan Tirmidzi. Kaping 3 tansah ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tansah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun paringi manah ingkang bakoh lan pitedah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga tansah lumampah wonten ing margi ingkang leres. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asring umbul donga, "Ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinik." Duh zat ingkang mulak-malikaken manah, mugi ngekahaken manah kula wonten ing agami paduka. Hadis riwayat Tirmidzi. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga tansah saged cecepengan dumateng piwucal Islam ingkang murni, nyingkiri sedaya penyimpangan saha wonten ing titi wancinipun katimbalan kanthi husnul khotimah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dzambin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.